Wis nganti dolan rene tiket iki gak bayar, gratis. Gur bengkule disiap nih. Akses dalane soalnya wis koyo mau kuwi wis enek. Kol buntet. Piye neh kol buntet iki? Jarene wong dhisik nganu iki lek didekekne ngudel wong iki koyo jaran ra duwe kesel. Jariku. Gampang tangi jariku. Wah, dalane udel gampang tangi ngono ya mbah. Tibake ra duwe kesel. Saya kan podo ra duwe kesel kok mboyang. Ki ning paling pucuk ya sisih mbuh sisih endi tan kulon ra roh ki. Kae ndek kono enek wong mancing dhewe kae. Ki koyoke emang spote cocok ge mancing iki sing seneng